Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwata illa billah. Fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrauna binniyatil du'a wal qabul bi jahi sayyidi rasulillah hadrati muallif hadzal kitab As-Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Sa'id bin Hafid bin Syaubagar bin Salim wa ila Susan ila hadrati Abu Ahmad Sayyidah lan wa ila hin al-kiram Gus Malik Salaman Gus Muhib Ridho wa ila asadidil al-kiram Ustaz Ahmad Ridwan Hashim Ustaz Ali Mukhtar Ustaz Ali Hafid wa ila jami'il amwat min hadhil jamaah Susan ila Ustaz Tahir wa ila jami' walidina wa muallimina masyayikhina wa dhawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Ar-Rasyid yang sedang beriktikaf di dalam masjid, melanjutkan kajian tasawuf kita saking kitab Khuluquna yang disusun oleh guru kita Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid pada bahasan bab yang ketiga, akhlak kita bersama diri kita sendiri. Pada malam hari ini kita masuk pada akhlak yang ke-7, termasuk perilaku yang hendaknya kita pahami, kita jaga dalam menjalankan kehidupan kita berhubungan dengan diri kita sendiri. Yang nomor 7, nubidu an-nadhara nu'iddu lil mustaqbali, yang artinya kita memandang jauh, kita menjauhkan pandangan, nu'iddu, kita mempersiapkan diri kita lil mustaqbali, untuk kehidupan yang akan datang. Artinya kehidupan kita bukan di sini, tetapi di akhirat kelak. Ya. Kehidupan kita, kampung halaman kita adalah di akhirat. Karena ini bukan kampung halaman kita, apapun yang kita rasakan selama di dunia ini dengan kita menjalankan syariat ajaran agama Allah, ya kita kedah nerami, ya, kita hendaknya menerima, ikhlas, ridho dengan segala ketentuan Allah. Karena bagaimanapun dunia ini disebutkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia ini diibaratkan seperti penjara bagi orang-orang yang beriman, wa jannatul kafir, dan menjadi surga bagi orang-orang kafir. Jadi kita ngerasakan jenengan sehingga ada rencang, atau mungkin punya saudara yang ngerti tentang seluk-beluk penjara, bagaimana sih penjara nih, serba terbatas, ya. Ada batasan-batasan tempat, ada batasan kondisi, ada batasan yang dimakan juga terbatas, tidak bisa sembarangan, tidak bisa sebebas kita yang ada di luar penjara. Pesen nopo mawon, jam pinten nopo mawon, normale sakniki wonten food niku, kiriman niku bisa dengan mudahnya. Tetapi kalau di penjara jamnya tertentu, yang dimakan juga niku mawon. Cara pengin mangan rada enak nggih ngentosi kiriman saking keluarganya, itu pun tidak bisa setiap hari. Ya, semuanya serba terbatas. Pakaiannya juga ya pakaian penjara niku mawon, mboten saged bebas menentukan pakaian. Mantun niku tempat tidurnya juga sekian. Ya. Semuanya serba terbatas. Lah ini ketika kita memahami hal tersebut, kita niki mboten gampang iri dengan kehidupan orang-orang yang tidak beriman kepada Allah. Kita melihat, mohon maaf, melihat orang-orang non muslim, ya, podo-podo gak ibadah,
ingkar, ndak iman kepada Allah, tapi uripe kok iso enak, uripe kok ya memang gak Rasulullah niku seperti jannah bagi mereka. Tetapi nanti di akhirat mereka sama sekali tidak mendapatkan kemuliaan, mereka akan dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ini akidah yang kita percaya, yang kita yakini, ya, akidah Asy'ariyah atau akidah Ahlussunnah wal Jamaah ini memahami bahwasannya orang mukmin, orang muslim itu pasti akan masuk surga, terlepas apakah nanti masuk surganya langsung tanpa hisab atau dengan hisab dulu, dengan hisab yang mudah, atau naudzubillah min dzalik dengan hisab yang sulit. Hisab niku pertanggungjawaban, pertanyaan-pertanyaan dipersulit. Ya. Nggih kados nggih kita lek anak kita sekolah niku lho. Jawabane kudu plek persis koyok karepe gurune. Niku berarti hisabnya sulit. Ada yang model guru itu kalau ngoreksi soal wis pokok ono benere ndek nomor iku wis tak gawe bener wis. Gampangane ngoten niku hisaban yasiro. Ada yang masuk surga tanpa hisab. Pasti selama kita masih memegang teguh iman, kita memegang teguh kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, pasti akan masuk surga. Makanya kalimat niku larang regani. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu sangat mahal. Ini yang menentukan apakah kita nanti selamat bisa masuk surga napa mboten niki. Nah niku nggih monggo kita sami-sami jagi. Kemudian ada pertanyaan, apakah orang-orang kafir nanti akan disiksa oleh Allah di akhirat kelak, masuk neraka? Iya. Walaupun mereka baik di dunia, iya. Niku akidah Asy'ariyah, akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Kita tidak mengikuti akidah Mu'tazilah yang pakai logika. Lho mosok sih wong apik di dunya mosok disiksa niku. Salah kan mek siji gak iman ngono tok. Nggih. Ya karena satu kesalahan niku wau menyebabkan berpengaruh terhadap nilai-nilai kebaikannya. Ya, lawang kuncine ten mriku kok. Kuncine ten kalimat tauhid, tiada Tuhan selain Allah, mengakui bahwasanya Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Kuncinya ten mriku kok. Nah kalau kuncinya sudah dipegang, maka ya kita akan bisa masuk kepada lokasi. Wonten tikete Miftahul Jannah la ilaha illallah niku kuncine ten mriku. Sekalipun persiapan pun kuwata. Nah, lek sami-sami Mu'tazilah pakai logika, pakai akal mereka, mengandalkan akal, tidak mengacu kepada wahyu, tidak mengacu kepada Al-Qur'an dan hadisnya Rasulullah. Enggak melogika. Ayo wis sampean padha-padha gawe logika. Ibarat kita niki persiapan cedek-cedekan pun mboten satebet-tebet ten Jakarta, ten Kanjuruhan nggih. Kalau kali Ayub ono ndelok bal-balan Arema Ayub di Kanjuruhan nggih. Persiapane pun mateng. Beto gendero, beto sam, beto waduh sembarang kalir. Kula nggih damel sing kula damel niki nggih. Sarunge biru, serbane biru, wis pokoke Arema biru kabeh lho nggih. Nanten niku yo kula tak urun kopi sak tremos. Iya wis bawa kopi, tumbas gorengan pun mateng wis pokoke nek kono nyaman kira-kira iso ndelok balapan enak nyaman. Cuma masalahnya namung setunggal. Kula kalih Ayub sami-sami mboten gadah tiket nek niku tok. Nggih. Nek niku tok kuncine mboten beto. Kinten-kinten saged nikmati bal-balan ta. Gila nikmati suarane penonton nggih. Wah, kalau bengokne njaba wah. Lah apa mau yo kirangan ku sedang bengok kowe kalau kowe. Gul ta kirangan sami-sami mboten ningaline. Nggih. Gampangane ngoten. Tapi wonten jenengan gak ada tiket. Mbok masih yo ta, jenengan mek sarungan kaos kutangan putih. Gak damel biru-biru. Nggih. Mboten gak ada, mboten beto tremos, mboten beto gorengan, mboten apa. Tiket mlebu. Saged menikmati, bisa melihat sepak bola. Tujuannya nang Kanjuruhan iki ndelok bal-balan kok. Ya aku kudu nggo kuncine napa tiket niku wae. Sami gambarnya kados ngoten, Pak. Sekalipun di dunia tiang niku sae, nggih. Sae terhadap orang lain, terhadap diri sendiri. Tapi niku wae kuncine mboten dibeto. Imane mboten wonten, nggih. Wong salah wangsul
kita singgung urusan niku. Kita niki kudu syukur diparingi iman, didadosaken tiyang Islam, didadosaken umat Nabi Muhammad niki kudu syukur. Apapun yang kita lakukan niku wonten nilainya, ada harganya. Nggih. Sami-sami lungguh lho niki nggih. Sami-sami lungguh. Jenengan sakniki lenggah teng masjid. Niat iktikaf, wonten nilai nih. Lu aku mau gurung niat iktikaf. Lu nggotok, wonten nilai nih masuk lu nggotok mboten niat iktikaf. Nih. Aku niat ngaji, ada nilainya. Aku gak niat ngaji ya saking tenguk-tenguk biasane lek mari ngaji nek kono ono gorengan nek njaba, golek gorengan aku. Nggih angsal nilai nih. Tidak hanya sekedar mendapat nilai gorengan. Nggih. Niki ten masjid, ten majelis taklim menunggu datangnya waktu Isya. Lho niki komponen-komponen lho Pak niki. Ini komponen-komponen yang bisa kita dapatkan ya. Coran bahan yang bisa kita nambahi pendapatan niku wau. Dan kita punya modal namanya iman. Niki sing gare larang ten mriku. Mosok wis lungguh-lungguh tok ngenteni Isya. Ngenteni Isya kan wonten nilai maksud kula nilai ini ganjaran. Nggih. Tiang sing mantun salat maghrib terus ngentosi waktu Isya. Kata Rasulullah, fadzalikumur ribat. Oh iku ribat jenenge. Ribat. Napa maksudnya ribat? Dia telah mengaitkan dirinya. Ribat kata-kata robator asline apa rantai niku Pak, robat niku. Nggih. Rantai, saling mengait. Dia telah mengaitkan dirinya kepada Allah untuk mendapatkan ridho dan balasan saking Gusti Allah. Ya. Dalam bahasa lain Rasulullah menyebutkan niku sebagai nglebur dosa, takfirud dzunub. Kanjeng Nabi dawuh apa? Nek gopo kuwi melaku langkah kaki yang diayunkan dari rumah menuju masjid, menuju tempat sholat atau menuju tempat kebaikan ya. Wantidaru sholah ba'da sholah, menunggu datangnya waktu sholat setelah sholat. Ngene mboten sholat maghrib, saniki ngentosi Isya kan ngoten nah. Nggih. Ngoten niku ono sing sadurunge apa? Isbahul wudu, melebihkan basuhan wudu ya. Baik tiga-tiganya maupun satu persatu kata Rasulullah ini bisa melebur dosa. Bisa melebur dosa, bisa mengangkat derajat seseorang. Niku urusan ngenteni. Lungguh. Ngen lungguh ten pundi? Ten masjid. Ten ngene sing paling disenengi kali Gusti Allah. Nggih. Lah pas di masjid pas kebetulan ono ngaji, ono majelis taklim, berarti lungguh pun di majelis taklim. Ngene jenenge masjid, momennya momen majelis taklim. Kata Rasulullah, orang yang seperti ini akan digerojok rahmat. Rahmat itu maknane welas, kasih sayangnya Allah digerojok damel tiyang sing lungguh-lungguh ten majelis taklim. Kita singgung tentang pertemuan yang lalu mungkin di ngaos supaya kalau Jumat pagi napa-napa. Nggih. Niki terus wonten malaikat matur, Gusti, niku wonten tiyang tenggal mboten niat niku. Niku sing kula singgung urusan gorengan niku. Niku mboten niat niku. Nggih. Nggih ten keterangan ten hadis niku. Niku mboten niat. Niate mboten wiritan, dzikir eling jenengan mboten. Ngaji golek tambahan wawasan ilmu mboten. Niku niate donya. Wa anta a'lamu bi, dan engkau lebih tahu ya Allah. Masa kula mboten laporan jenengan semrap niate tiyang niku. Nggih. Dan memang betul orang itu niatnya dunia. Dados ceritane nagih utang nang koncone pun budal ten masjid ngaji. Akhire dinteni ten masjid. Ceritane ngoten. Nggih. Engko mulai kok ngaji. Sak tagih kecekel gak sapa maneh kon kate mlayu nang di mana. Nggih. Lalu niatnya nagih utang. Tapi Allah tetap menjawab hadis qudsi nih Pak. Tetap tak kei kabeh rahmatku. Tak welasi kabeh. Karena majelis taklim itu orang-orang yang duduk di situ kata Allah humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum. Mereka adalah sekelompok orang yang la yashqa, tidak akan celaka bihim bersama mereka sapa jalisuhum wong sing lungguh mbek iku mau. Wis pokok senengane jagongan di majelis taklim opo ae niate kali Gusti Allah tak kei kabeh mbek aku. Gak bakal rugi. Niku sing mboten niat. Napa malih sing niat kan ngoten nah. Lek damel logika-logikaan mah. Nah, kita ngomongan kali tiyang Mu'tazilah niku. Lho kok ngapik ndek donya kok mosok gara-gara gak iman kan. Mosok disiksa kok nggih.
Oh, modal iman. Niki semua kita dapatkan karena kita punya modal iman. Nopo mawon pun ini lakoni. Mbok masya niku sami-sami mangan gorengan. Sami-sami mangan gorengan. Karena kita punya iman, jenengan dar. Ngene to, masalah tangan kiwa tangan tengen niki. Sama-sama makan pakai tangan kanan. Cuma orang Islam dengan non muslim. Yang Islam pun ganjaran nih. Sami-sami mangan nih. Sami-sami kecapan nih. Iku Quran pun jelasaken pun wangsul lek urusan niku. Quran surat Maidah. Quran surat Al-Maidah 36 insyaallah. Sira ya Al-Maidah ya. Quran surat salah satunya. Nggih. Innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min adzabi yaumil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum adzabun alim. Sering kita singgung masalah niki. Sesungguhnya orang-orang kafir, sinten tiyang-tiyang kafir. Nggih tiyang sing mboten iman. Kafir kan palikane iman. Nggih. Ojo kasar-kasar lah tulisannya kafaru. Kalau kan ngartekno sesungguhnya orang-orang kafir. Kafaru kan maknanya kafir. Ya gak iman, ya lek gak iman Gusti Allah ya duwe bahasa dewi. Alladzina la yu'minuna tidak beriman. Gusti kira tok sopan. Lho iki wis sopan aku. Saya mengartikan dengan makna aslinya itu sudah sopan. Sopan itu duduk sopan teko pikirane sampean. Sopan itu saking Gusti Allah. Ngoten lho nggih. Kadang-kadang yen sewu, kadang-kadang kita niki gayane sungkan cuma mboten pas ngene. Mboten pas. Contoh nggih. Wonten tiyang sungkan hormat takdim ten gurune ten kiyaine ya ten kiyaine ten bunyaine ngoten niku mboten pun saking sopane saking hormatnya tidak mau berjalan di sampingnya jadi niku bener ya. Diperbolehkan seperti itu tapi ningali gene ngapunten nyun sewu seumpami ten ibu-ibu niku wonten bunyaine ten mriku. Punya ini ngejak santri terus, sholat nang ngarosit wis, maghrib liwat, lu sadar di masjid mampir di kono sholat. Ya, bunyai dengan santrinya, walaupun kelasnya bunyai, pondoke jutaan santri nih, ya nopo, sholat temriki, sing imami tetap kula, kan ngoten. Nih, dados makmum, terus kali bunyai, duk maju gini, dijajariku, di soft, saking sungkane nang bunyai, gak wali ten jajari, ari ten burine. Kenapa gitu? Sholatnya sah, cuma seakan bunya ini, karena dia tidak mendapatkan fadilah jamaah. Bunya ini dewean ten soft niki makruh hukumi. Karepe api, aku hormat takdim nang bunyai. Ambil bunyai kok maju, dijajarku gini lho. Mboten purun, ari dewean, tengah-tengah soft niku dewean. Sing liyane diburine kabeh. Tapi tidak menjadikan bunyai ini imam mboten, karepe mboten ngoten, sungkan aku. Hormat masuk aku dijajari bunyai kan diburi ya aku. Lho masa sampean ya keliru, sampean niate api, karepe api. Cuma duduk ngene. Karepe hormat takdim tetapi malah menjadikan bunyainya tidak mendapatkan pahala jamaah karena dia melakukan perkara makruh sendirian di soft niku hukumnya makruh. Nah ini. Ini katanya atas napa niku kita menyampaikan sesuai dengan asli ini. Cara Quran niku disebutkan innalladzina kafaru ya kita artikan sesungguhnya orang-orang kafir. Lau anna lahum seandainya milik mereka ma apapun fil ardi di muka bumi jami'an semuanya apapun yang ada di muka bumi lahum milik mereka seandainya. Bahasa Al-Qur'an lau. Bukan berarti semua yang ada di muka bumi ini akan dikuasai oleh orang-orang kafir. Mboten, pengertiannya mboten ngoten. Ayat Qur'ane lau. Seandainya apapun yang ada di muka bumi jami'an kabeh wis, kabeh. Kabeh niku nggih mboten namung sekedar propertine mboten. Nggih. Niki kita kadang bayangaken kaya dikuasai yang di wong kafir sih. Nggih. Kali-kali sampai sedaya lho niku Qur'ane. Nggih. Lemai kaline koyok niki bahasa Al-Qur'an seumane
iku nggone wong kafir kabeh. Aja siji wa lahu. Lafat mithlun niku cara miripnya 80% ke atas niku mithlun. Bahasa Arab masal itu sama seperti, makna sepertinya 80% ke atas. Niku pakai lafat mithlun. Punten, kula engko akan sekedhik dari kata-kata mithlun. Ya, kata seorang ulama, kita disuruh tasabbuh, disuruh niru, disuruh ngetutno. Mboten saged ngetutno persis, gayahe gak apa-apa wis. Fatashabbahu illam takunu mithlahum. Ya, berhubungan dengan orang-orang soleh, para aulia, para nabi, para sahabat, wa tabi'in wal aulia wa sholihin. Ya, para nabi, para sahabat, keluarga, tabi'in, nanti niku aulia, orang-orang yang dekat dengan Allah, wa sholihin, dan orang-orang soleh, orang-orang yang baik. Kata penyair, fatashabbahu, tirun. Illam takunu mithla, pakai kata mithla. Lek awakmu gurung iso mirip, ya mirip nemen walaupun tidak 100%, cuma pakai mithil, ya 80% kurang lebih. Lek gak iso tasabbuh, tirun. Kamu iso niru apa? Aku tak niru kubluke tirun. Aku sarunge. Sak sagete semampu kita. Ya. Uga tak delok anu ningali sinten. Masya Allah, Pangeran Diponegoro iku serbane, aku tak niru Pangeran Diponegoro serbane sik ae. Ya. Kate niru numpak jarane gak iso aku. Tuku jaran dhisik, jaran putih. Waduh, barekan aku gorene jenenge kampung wis iki serbane dhisik ae wis. Nggih. Tasabbuh. Karena dengan kita tasabbuh kepada beliau-beliau, bukan kita diniati sombong, ya. Kene kok dianggap Pangeran Diponegoro, mboten mungkin wonten tiyang kampung ngarani dengan Pangeran Diponegoro kok masuk persisan, mboten mungkin. Etok-etoke mboten. Nggih, dalam rangka kita menumbuh kembangkan rasa cinta kepada beliau. Malingkin kedepane aku ya gak terus nang pakaiane tok, ya usah ya apa sih istiqomah Pangeran Diponegoro iku ya apa sih? Contoh mawon niki. Ya. Karena kata penyair tadi, fa inna tasyabbuha bil kirami falahu, karena mendo-mendo, napa mendo-mendo niku bahasane saya. Nggih, niru-niru nggih. Niru-niru, etok-etok niru gayahe dengan orang-orang yang mulia, itu falahu, merupakan kebaikan, merupakan hayya alal falah, napa hayya alal falah. Kemenangan, kesuksesan, falah, keuntungan. Nggih. Terus nggih tahadus bin nikmah. Tahadus niku maknane nyeritakno bin nikmah kelawan nikmate Gusti Allah. Kita diperintah wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, dan terhadap nikmat Tuhanmu fahaddits, maka ceritakanlah. Sebagai bentuk syukur nikmat kita pareng cerita. Nggih. Terus kula enggak ada rencang ten Probolinggo mriku. Nggih. Umi kula critani. Wah, iya nih tak rono le. Ayo kapan dolen rono? Ya, ziarah rono. Masya Allah, Pak. Dalam rangka tasabbuh niku Masya Allah. Ya. Menekatkan dalam dirinya baituna napa le bahasane Habib. Namanya Habib Abdul Qadir Pak Abud. Nanti beberapa kali dan tahun baru kita undang untuk ngisi ya. Kata beliau, tarim fi baitina wa baituna fi tarim. Kita berusaha menempatkan tarim, negeri tarim di rumah kita. Ya. Karena keinginan kita punya rumah di kota Tarim. Diwalak-walik kota niku. Nggih. Lek aku gurung iso duwe omah di Tarim, ya apa Tarim tak dikenang omahku. Ari nyon sewu wae. Nggih, bangun griya, bangun pondok, bangun masjid, bangun pondok. Nembe kalau ingin nembe bangun pondok. Pondok perempuan, pondok putra sudah ada, pondok putri nembe ngecor kalau ingin. Ditinggalaken, Masya Allah. Kalau Masya Allah, aku malah tambah cinta nang sampean, Bib. Apa? Nggih kok dolen nang sampean kok dolen nang Tarim. Nggih. Masjid ini kok masjid. Kayak masjid Tarim, Pak. Nggih. Kok bentuke mboten sami kali masjid-masjid Indonesia ngoten. Nggih. Terus kita mlebet pondok niki nggih koyo nemoni Tarim, Bun.
tiang-tiangnya sak monten kathah niku kados tiange Masjid Assegaf. Ten Lebet wonten tiang modele bintang segi 6 napa segi 8 niku. Nggih. Niku seperti tiangnya Masjid Ba'lawi. Di belakang ada dua tiang yang berbeda. Wonten tiang sing ngluntir ngoten. Ini sami Masjid Ba'lawi. Nggih. Mihrabnya damel mihrab senes sing ornamen ngeten niki mboten. Sing pengimamane pas pengimaman. Pas pengimaman niku niru pengimamane Habib Umar Alatos. Mihrabe sing ornamen pinggir-pinggire niki niru etok-etoke niru mihrabe Darul Mustafa. Menoroe niru Masjid Seun, masjidnya Habib Ali Al-Habsyi. Yang ngarang sing Tunduron. Yo riado, beliau riado. Api gawe ngene, yo apa iki? Riado. Beliau sebenarnya awalnya aku pingin golek menara liya. Awal singen tasik ten pondok senengane mutuhi Masjid Muhdor. Menara Masjid Muhdor. Kalau bayangkan kira-kira Habib Abdul Qadir lek muling bangun masjid paling menarae pingin koyo Habib Muhdor. Kotak. Wow. Ternyata mboten. Terus lho, kok siji? Ternyata kemarin dijelaskan mbu isyarahe ngarai dulu. Nah, Masjid Habib Ali Habsyi ya aku niru dulu. Terus kita sing dereng saged kesempatan napa? Ingin kepingin tetarim, dereng asal kesempatan. Kula arahaken nyandulin mriku. Nggih. Kayane etok-etoke di Masjid Assegaf padahal Masjid ten Probolinggo niku ten daerah napa? Desane Nggak sampai Keraksan. Krejengan, desa Krejengan. Ini sak derenge Keraksan. Nggih. Niku. Dalam rangka tasabuh. Nggih. Dalam rangka tasabuh. Nggih ngoten niku. Kita tinggali kan masjid-masjid rata-rata kan modelnya tasabuh. Nggih. Nggih, ningali ten masjid pundi bangun menara koyo menara Masjid Madinah. Ono sing pengin menara koyo Masjid Mekah, tasabuh. Tasabuh niru-niru napa? Kersane muncul rasa seneng, kangen nang asline. Karepe ngoten karepe. Nggih sae karepe takmir sae. Kembali teng bahasan mithlun niku. Kata Allah teng Quran surat Al-Maidah ayat 36, sesungguhnya orang-orang kafir seandainya mereka memiliki apapun yang ada di muka bumi jami'an wa mithlahu dan seperti yang awal tadi, enggak sama persis. Ya. Ma'ahu milik mereka. Digunakan liyaftadu bihi min azabi yaumil qiyamah. Mereka gunakan untuk menyelamatkan diri mereka dari siksa neraka, dari siksa hari kiamat. Kata Allah, ma tukub bila minhum, gak bakal diterima. Niki sing dawuh Gusti Allah niki. Nggih. Dan ini kita pahami, kita yakini dari apa? Akidah Asy'ariyah, akidah Ahlussunnah kita. Masya wong apik lek gak gawe iman percuma. Tiang sing iman mbok masih yo alah mek sekedar mangan gorengan gawe tangan tengen wonten ganjarane. Yo bandingane ngoten nek kan bayangno isine donya niki gawe keapian kabeh dibanding gorengan dipangan gawe tangan tengen. Kok tebe kan gara-gara modal iman niku. Makane zaman akhir kados mekaten nggih monggo kita betul-betul menjaga iman kita masing-masing. Oh warang Pak regane niki sing nentokaken niki emang nggih. Selama masih ada iman, orang pasti akan masuk surga niku. Nggih terlepas. Ya kita selain monggo sami-sami menjaga, nggih kita usaha. Saking cerita-cerita, saking penyampaian wonten yang mlebu surga, hisape angel, wonten sing hisape gampang, wonten sing tanpa hisab. Keterangan ngeten terus jenengan mboten ningali alah ngawakku kaya ngene wis gak apa-apa wis hisab sing gampang ae wis. Lho sampun ngoten. Lah lek wonten saged ngenggele, kenapa kita tidak meminta atasnya? Nggih. Nggih nyuwun menisa, ya Allah muga-muga mlebu surga tanpa hisab. Ngoten. Lek terus kare kancane, sapa kon njaluk surga tanpa hisab? Lho aku kawulane Gusti Allah. Kita jawab, aku kawulane Gusti Allah. Laporanmu sembahyang telat-telat ae njaluk tanpa hisab. Lho, sing tak njaluk iku Gusti Allah, dudu awakmu. Kok bingung? Nggih. Kadang-kadang nyun sewu, kita njaluk ngoten terus disinggung kelinci penjalukmu. Dul, sing tak njaluk Gusti Allah, dudu awakmu.
Ya lah awakmu. Nggih. Kita baik. Kula napa? Hubungan saya baik dengan Ayub. Terus kula nyuwun napa? Nyuwun sing moro-moro yuk. Kula seupami lho nggih. Ayub niki wis pokok suwae nemen. Moro-moro yuk. HP ku kok anu yuk. Icol yuk HP. Ya napa lek tiyang punya hubungan baik. Nggih. Paringaken. Lek sae. Sae kan ngoten gampangane. Lah kula mboten pati akrab kalih Ayub, moro-moro meneng ketu. Yuk, icol HP yuk. Belum. Icol HP rek. Ningali kok dengan HP-ne regine pinten karo kula. Ngesek ditingali sik kan. Tukar tambah monggo lek ijol lek kan nggih mikir dhisik kula. Nggih. Niku lek sepadha menungsone, kita muamalahnya kali Gusti Allah, Pak. Ngoten lho nggih. Jangan samakan muamalah dengan sesama makhluk. Muamalah niku berhubungan dengan sesama makhluk dibanding muamalah kita dengan Gusti Allah. Mboten napa sinten sing nglarang jenengan? Ya Allah, surga tanpa hisab. Ya Allah, Firdaus Gusti. Jejere Kanjeng Nabi, sinten sing nglarang? Lah ngoten, dapuranmu lho. Lah sampean ku sapa sih? Kula simpel nek ngoten tok. Dongamu kelincip lho. Sing tak jaluk Gusti Allah duduk sampean. Ya. Malah kalau kita membatasi permintaan Gusti, jenengan semerap Gusti. Kula niki salate telat. Anu mawon Gusti wis pokok surga masa kepinggir mboten napa Gusti. Niki malah ngenyek Gusti. Gusti Allah maha segalanya kok. Dan Allah ketika memberikan niku mboten peduli. Wonten hadis qudsi niki, kan saged ngecek ten kitab hadis Arba'in Nawawi. Ten hadis terakhir. Ya. Kata Allah, kabeh wong sak donya njaluk ngapura nang aku. Tak ngapura kabeh wala ubali. Aku gak ngereken. Maksud gak ngereken salahe modele apa, aku kadung ngapura, gak terus tak banding-bandingno. Lho iku ngene iku rada megedut iku anu. Mboten. Aku ngapura. Niku Gusti Allah, Pak. Nggih. Kabeh njaluk kabeh, ngangkat tangan kabeh, la uktian nah, takei kabeh mbek aku. Gak kalong, aku gak rugi, gak kalong. Sopo sing njaluk takei mbek aku. Allah tidak membeda-bedakan. Sing beda-bedakan niku kita kan ngoten, nggih. Pokok wong apik nang aku, dolen nang omahku, kabeh tak tokno sate ta. Arek rada ngokong nang aku, mule ya wis tak banyu putih tok terus tak sik sepurane ya aku acara padahal boten acara. Niku menungso, Pak. Jangan kita samakan. Allah sendiri mengatakan sapa sing nyedhek nang aku sak tengkil tak cedheki sak hasta. Nggih. Niku muamalah dengan Allah seperti itu. Balasan Allah lebih baik dan pasti. Innallaha la yukhliful mi'at. Allah tidak mungkin mengingkari janji. Lek padha menungso masya apik sekalipun, nggih. Kula sae ten Ayub saged bales sae ten kula. Tapi nggih saged wonten kula wis Gus kula. Iya. Saestu iya anu yo. Nggih kula saged lali barang, saged nggih semaro gak wis anu liyane nggih. Ada ingkar janji. Gusti Allah mboten mungkin ingkar janji, Pak. Jadi hubungan dengan itu monggo kita manfaatkan diri kita sebaik-baiknya. Ini kan mireng nopo. Niki lek urusan ngapunten contoh sing hisab-hisab niku pun sering kula sampaikan. Ya. Ini lek tiang tarim lek Jumatan. Rakaat kedua, inna ilaina iyabahum, tsumma inna alaina hisabahum. Kan ada kata-kata hisab. Pancingannya saking kata-kata hisab. Hisab ini maksudnya hisab dari kiamat. Mereka langsung doane niku Allahumma adkhilnil jannata bighairi hisab. Ya Allah, jenengan lebetaken surga tanpa hisab. Njaluk menisan digetno. Lah mungkin kula sing diajari kali guru kula Rabbi hasibni hisaban yasira. Mboten napa sae. Karena singen dereng semerap bahasan niki. Lah saniki pun semerap. Kok jenengan bertahan mriku. Nggih sak kersa jenengan lek kula mboten tok. Nggih. Larang niku napa keliru? Lha ngantang keliru napa mboten asline mboten keliru. Lha ngantang niku ajarane sinten sih Gus? Rabbi hasibni hisaban yasira niku ajarane Sayyidina Ali. Nggih sedaya teng Kanjeng Nabi. Nggih. Lek Sayyidina Ali dungane Rabbi hasibni hisaban yasira. Ya Allah, hitunglah amalku
hisaban dengan perhitungan yasiron yang gampang, mboten diangel-angel. Kita bahasan Jumat yang lalu pertanyaan hari kiamat niku lho, tentang sekawan niku lho. Ditakoni umure, ditakoni napa? Ilmunya, ditakoni harta bendanya, dari mana mendapatkan, untuk apa digunakan, ditakoni awake. Dalam riwayat lain masa mudanya, kesele gawe apa selama di dunia. Sing gampang, mboten diangel-angel. Kaya apa ae, pirang tahun? Damel ibadah pirang tahun? Nggih mulai umur 10 tahun. Umur 10 tahun ibadah tok, mboten nggih salat 5 waktu tok. 5 waktu pirang menit mboten rinci ngoten, mboten. Sing gampang ibadah, ya wis. Model-model ngoten niku hisaban yasir. Ini Sayyidina Ali ya. Di saat sahabat-sahabat yang lain ketika Kanjeng Nabi bahas masalah hisab, sahabat yang lain, mayoritas sahabat ndonga sing kados tiyang tarim niku wau. Ya Allah, masukkan kami ke surga tanpa hisab. Sayyidina Ali, Rabbi hasibni hisaban yasira. Lho kok siji dhewe no oleh tiyang-tiyang. Sayyidina Ali, jangan kok dungane kok siji dhewe. Sayyidina Ali, sik wong mukmin lek mati ku seneng apa susah? Seneng. Apa kok seneng? Soalnya pengen ketemu kali Gusti Allah. Lek dihisab di dina kiamat, sing ngitung, sing menghisab, sing nakoki sapa? Gusti Allah. Berarti lek ketemu karo Gusti Allah. Nggih, kesempatan. Guru mlebu surga wis ketemu dhisik. Sayyidina Ali, Pak. Sayyidina Ali. Akhirnya ya aku tak milih dihisab ae. Karena nikmat terbesar di surga iku ketemu Gusti Allah. Lah iki guru mlebu surga wis ketemu Gusti Allah. Lah tak gawe kesempatan mbek aku. Ya aku milih ditakoki ae. Soale pengin ketemu dhisik. Tapi nyuwun sewu niku Sayyidina Ali. Sayyidina Ali sing tiange lek salat saking khusyuke nggih. Siang-siang medal kali Kanjeng Nabi. Ali, melak aku. Nggih Kanjeng Nabi. Urusan kali sahabat tasih dangu Kanjeng Nabi. Iya sih Ali, memanfaatkan waktu. Izin kula salat riyin. Iya salat di jajar kok aja ado-ado ten kebonan ngoten. Salat terus kaya ditoleh. Ya Allah, Ali lek kadung salat iki saking khusyuke lek rukuk niku gegere wonten manuke, Pak. Burung-burung niku bertengger, dianggap uwit ngoten. Saking khusyuke, ngawak kadang ono nyamuk liwat wis bingung ya. Nggih. Niki Sayyidina Ali nyuwune hisaban yasira. Kayak itu kita nggih menisan pun sami-samian nggih nyuwun tanpa hisab menisan. Mboten masalah. Sekali lagi kita bermuamalah dengan Allah. Bagaimanapun kondisi kita, bagaimanapun ibadah kita, bagaimanapun dosa-dosa kita, rahmatnya Allah lebih luas, maghfirahnya Allah lebih luas. Sampun dipadhaaken kita nyuwun ibadah dumateng Gusti Allah, ngobrol. Ya napa ngobrol kalian Gusti Allah? Jagongan kali Gusti Allah. Jagongan manusia gak sopan. Lah wong hadise ngoten kok munine jagongan kok. Kula kan terjemahno tok. Iki bahasan yang lalu-lalu. Kata Allah, ana jalisu man dzakaroni. Aku kanca jagonge wong sing eling aku. Aku kanca jagonge wong sing nyebut jenengku. Niku Gusti Allah. Hadis qudsi, Pak. Nyantanglet kok kanca jagongan jenengan tingali ten kamus, jenengan talent yang Arab, lek kadon ten Saudi Arabia ten embong Arab, ngantang let jalis niku maknane napa? Masalah langsung kalau sampai akan jalis niku maknane lungguh mbek wong liya. Jala saya jelisu julusan iku artine lungguh karo wong liya. Artinya tidak sendirian. Dalam hal niki lho, Gusti Allah kok wong mboten. Kalau mboten ngomong ngoten, artinya ada yang lain selain diri kita dengan Allah. Pakai jalis. Lek kok ada niku lungguh dhewean. Qur'ani iblis niku mencuri dengar kabar dari langit, mako ida lisami. Ayatnya ngoten, dek nggon-nggon lungguh untuk mencari mendengar kabar dari langit, mencuri dengar kabar langit. Lah iblis piyambakan kerjane, Pak. Makanya pakai makoid, kok ada. Lek jalasa dengan yang lain. Napa niku wong napa kucing napa wis pokoke dengan yang lain niku pakai kata jalasa. Lah hadisnya Allah mengatakan aku Allah jalisu kanca jagonge wong, ana jalisu man niku wong, aku kanca jagonge wong zakaro sing eling ni nang aku, sing nyebut
jenengku bahasan kalau ngidikir dengan pengertian ingat maupun menyebut namanya. Pun di wonten jaminan kados ngoten kok. Makane iki kita manfaatkan. Kita memandang jauh ke depan termasuk akhlak kita niku bahasan kita yang nomor 7 wau, kita jauh memandang ke depan. Setelah ini kita bagaimana? Ya. Kita tidak mungkin seperti ini terus. Sing nom-nom gak mungkin kuat terus. Dengan sing sepuh-sepuh kan habis ngrasakaken nah. Nggih. Aku saiki kok mon salat rada suwe titik ngono, rukuke rada suwe titik, balike sing kangelen. Boyoke wis setelane wis ruku niru Sayyidina Ali rukuke suwe saking khusyuke sampe diceloki coba sing kok bengi aku tak salat tahajud kok. Sing sepuh-sepuh niki. Weco saged suwe, balike pas ngadeg kene iki iso. Ngono iso nggih pijet seminggu ngono. Lah sing tasik kiat, lah niki. Ngoten maksud kula. Nggih. Aku sing iso iki sing iso salat, ya salat aku ibadah. Sing sepuh-sepuh lah aku kepengin kaya ngono pisan ya opo. Nggih pun mboten saged ngadeg kali lungguh. Lah ingan pengin sing pakai ibadah salat lho nggih. Wis gawis tak sing liyane. Dikir. Ya, kita sama-sama mencari peluang mana yang sekiranya cocok untuk kita. Mboten wonten sing purun kalah, sing nom-noman aku fisikku sik kuat, ya aku tak ibadah sing gawe fisik. Ini tergantung dari kondisi, kita lebih tahu, ya. Kita lebih tahu ketika sahabat bertanya kepada Rasulullah, Kanjeng Nabi kula niki saene dos pundi? Kanjeng Nabi terus jawab, sampean sing apik nglakoni iki. Wonten sahabat itu, kula dos pundi? Sampean nglakoni iki. Lho kok benten Kanjeng Nabi, antum a'lamu bi umuri dunyaku. Sampean luwih paham teko kondisine sampean dhewe-dhewe. Aku gak iso, sampean kudu ngene. Kamu ya padha koyo ngono. Lho kan ningali kondisi, enggak tahu. Nggih. Niki lho. Artinya karena kita paham dengan kondisi kita masing-masing, nggih monggo kita manfaatkan sing pundi. Ya. Yang kita memang nyuwun sewu, cara ngaji niku cepet pahame, gampang nyantole, suwe nyantole nggih. Ya niki berarti kita diberi kelebihan ten akal. Ya napa nggih damel maca lah, damel napa. Karena kan buku-buku terjemah kata mboten pentino gawe eman-eman Pak, damel maca Quran tok eman-eman. Kita diberi akal, kemampuan sing ngoten niku. Nggih. Niki Imam Syafi'i ditegur kali gurune. Imam Syafi'i di masa kecilnya selain beliau menghafalkan Quran, beliau juga menghafalkan syair. Syair-syair Arab itu dihafalkan. Ya. Apalagi beliau tinggal di Bani Sa'ad, di lembah Bani Sa'ad. Lembah Bani Sa'ad niku di tempat berkumpulnya kaum Sa'ad. Kata-kata As-Sa'diyah niku lho. Tempatnya Kanjeng Nabi singen disusoni Halimatus Sa'diyah, Halimah wong Sa'ad. Ngoten maksudnya, keturunan Bani Sa'ad. Itu di kalangan orang-orang Mekah termasuk lembah yang bahasa Arabnya masih murni, belum tercampur dengan bahasa-bahasa lain. Cara bahasa Indonesia ngoten sih sesuai ejaan, mboten selengean, mboten sik murni. Dari situ beliau belajar bahasa Arab, syair, kan aslinya bukan orang Arab, lahirnya kan Palestina, Imam Syafi'i. Terus usia 2 tahun ibuke ten Mekah dibeto kan ngoten ceritane. Dados tiyang tinggal di Arab, tinggal di Mekah. Kali ibuke dijajak ten Bani Sa'ad niku terus belajar syair. Pinter. Nah ketika ngaji ten Imam Malik semerap arek iki cerdas. Terus tingali kon ngaji apa ae le, nggih ngaos Quran anu belajar syair. Eman-eman le. Lah kamu iso lebih teko iku yang manfaatnya lebih besar. Apa kok gak kon gawe? Akhirnya kata Imam Malik ngapalno hadis ae. Ya. Sama-sama menghafalkan teks Arab lho niki nggih. Syair Arab niku nggih sae, hadis langkung sae. Kamu wis ngapalno Quran nih. Lah iki gawe ngapalno hadis. Kamu cerdas kamu. Nggih. Mbayangkan cerdase Imam Syafi'i. Niku lek ngaji nggih meneng mboten beto catatan, mboten beto napa. Nggih masyaallah kata Jamaah Rasyid cerdas-cerdas kaya Syafi'i. Niki ngoten niku. Wis Imam Syafi'i ngoten lek gaos. Ten wingking piyambak salah ngajine ten pundi? Ten Masjid Nabawi. Seumpami lho nggih. Imam Malik ngaos ngeten niki, nyampe akan hadis. Ten mriku sareane Kanjeng Nabi. Contoh Imam. Hadis pertama, saya
Malik. Nama saya Malik, Imam Malik. Saya mendengarkan dari guru saya Muhammad bin Hasan. Saya Muhammad bin Hasan, guru saya mendengarkan dari gurunya seumpami. Dari Imam Hanafi mendengarkan dari sahabat Sayyidina Abu Hurairah. Sayyidina Abu Hurairah mendengarkan dari beliau, nuding ten sarean. Dari beliau Rasulullah SAW. Hadis pertama nopo. Saya mendengar dari, terus sanate wonten Pak. Sambung-sambungan ini disebut sanad hadis. Urutan sambungan hadis. Dan selalu terakhir dari sahabat sinten seumpami sahabat Abu Dzar Al-Ghifari. Sayyidina Abu Dzar Al-Ghifari mendengarkan dari beliau nuding ten sarean. Ya. Rasulullah bersabda, lah pas nerangaken wonten lare alit ten wingking niku. Kali itu tangane dikenekno terus jalan itu. Ngoten. Lah yang Malik sapa arek cilik iki. Ya. Podo-podo cerdas lek Ar-Rasyid ngono sik. Meneng gak ketarani. Iki dulinan itu. Sapa iki? Iki ngaji hadis kok ngene. Matur ngaos ditimbali. Lari alit ditimbali. Rene maju. Matur ngaos dalem. Lek kate dulinan ning jaba ae ya. Aja ning jero masjid. Usume wong ngaji aja dulinan. Lho. Dulinan napa? Ngapunten Yai Malik, dulinan napa? Kula izin saking ibu kula ten masjid niki tujuan kula ngaji. Kula mboten dulinan. Lah mak adelok yo dulinan itu. Ngaten, ngapunten Yai Malik. Kula begitu mendengar jenengan mucal ten Masjid Nabawi, kula seneng. Ulama besar iki. Kula ngaji. Cuma kula mboten kados lintu-lintune, mboten kitab, saged tumbas kitab. Kula mboten saged. Kula niki senes tiyang sugih. Nggih. Untuk kehidupan sehari-hari kami tidak mampu. Akhirnya saya memanfaatkan apa yang diberi oleh Gusti Allah. Kula mboten enggak ada buku, Gusti Allah pun maringi kula buku. Niki lho, telapak tangan dianggap buku kali lho. Gusti Allah kula mboten dititipi rezeki harta saged tumbas pulpen, Gusti Allah maringi kula pulpen. Jari telunjuk saya untuk pulpen dan tintanya adalah air liur saya. Nulis ngan maos napa? Hadis pertama kula tulis. Lah niki wis full catetane, nggih pun kula busa. Nulis malih. Ngoten, arek alit, Pak. Ya Syafi'i. Sing Malik arek iki guyon arek iki. Arek sik ngene wis. Lek pancen temenan awakmu iku mau ngaji, ya. Sebutno siji ae. Pengajian dina iki sebutno siji ae. Niki lek nggih ngoten iki. Atur kula atur jangan. Apa Syafi'i. Sebutno siji ae. Lah Imam Malik niku lek kadung ngaos, niku 40 hadis lebih disampaikan, Pak. Nggih. Nggih santai. Bismillahirrahmanirrahim. Al hadisul awal, hadis yang pertama, panjenengan Imam Malik mireng saking gurune Syekh Muhammad bin Hasan. Syekh Muhammad bin Hasan mireng saking Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah mireng saking Sayyidina Abu Hurairah. Sayyidina Abu Hurairah mireng saking beliau Rasulullah SAW. Hadisnya disebutkan. Al hadits tsani, hadis kedua, terang. Sak keterangane plek dados koyo rekaman Imam Malik kok sampai akan. Sing Imam Malik cerdas arek iki. Saya 40 hadis lho niki, Pak. Modalnya tentok niku. Akhirnya kata Imam Malik, meni waya ngaji, ojo lu mburi-mburi, lu mburi ngarepku. Nggih. Cara mengakui kecerdasan niku. Nggih. Ini sampai kata Imam Malik, Asy-Syafi'i fil ardi kasyams. Imam Syafi'i iku lek ndek bumi iki koyo srengenge. Wa kasihati fil jasad, koyo sehat. Lek diibaratno dunya iki koyo awak. Menungso sak dunya iki kaya awak. Wonten sing dados sirah, wonten sing dados tangan, wonten dados sikil, wonten sing dados weteng. Syafi'i iki dadi sehate. Ngendhangan piyambak. Lho sing paling apik ya sirah, rais, presiden kan dhuwur dhewe rais. Seumpami lho nggih. Unta sing paling pokok iku sing menentukan iku kabeh ati, yang Kanjeng Nabi ngomong ati kok. Jare Kanjeng Nabi, ndek awak iku ana segumpal daging, lek iku apik liyane apik, lek iku elek liyane elek. Kata Rasulullah, "Ala hiyal qalbu." Ati. Nggih. Ya apik ati, ya enggak, ya tangan kan sing kuasa sing bergerak, lho sikil wae, mane otot-ototan. Kata Imam Malik, Syafi'i iku koyo sehat, mbok maso sirah wonge ganteng, gempalan, tapi loro, ya wis ngerak tok. Nggih. Kan saged bayangaken perbedaan iki lho nggih. Antara
Imam Syafi'i menyebutkan napa ngapunten Imam Malik nyebutaken sehat dibanding organ-organ yang lain. Koyok sehat lek di baratno Syafi'i iki ndek dadi napa awak niku koyok sehate awak. Lek ndek donya koyok srengenge. Karena Imam Syafi'i peteng donya. Niku Imam Malik ngelem murite. Kuata Pak, ngelem niku kuata. Sing ngelem gurune, bukan orang lain. Sing ngelem gurune, mboten awake dhewe. Wah, aku iku ngene, mboten gurune sing ngelem. Bareng semprap. Salah niku ngeleme mboten napa? Mboten sekedar ngomong mboten. Kajenge mlebeten masjid, ten Jawi niku wonten papan ngoten lho. Imam Malik nulis. Ditulis, Pak. Dados setiap orang yang mau ngaji niku ndelok, insyaallah yo murid sing dibangkakno Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mlebet maos niku. Dilem kali gurune. Tengandap ditambahi tulisan. Ngono mau kabeh soale gurune Imam Malik. Pinter, Pak. Mboten tambah sombong. Wah, aku mboten. Aku iso koyo ngene soale guruku jenenge Imam Malik. Niate Imam Malik ngelem Imam Syafi'i, tengandap mek sak syair tok, sak baris tok iku gara-gara Imam Malik aku koyo. Ari tiang-tiang gitu mboten terus ngalut Imam Syafi'i, ya pantes pancen Imam Malik hebat. Niki lho. Terus napa kula pengen kok mriku gara-gara. Kita memandang jauh ke depan, kita persiapkan diri kita untuk menghadapi kematian, untuk menghadapi hari kiamat. Monggo sing napa sing sampun tasik dititipaken kalih Gusti Allah masih fungsi kita manfaatkan sebaik-baiknya. Pun ngaten niku ngapunten akhlak yang nomor 7. Oh, wonten pertanyaan monggo. Apa Mas Kamil? Oh. Ketika membaca mukadimah amma ba'du. Apakah boleh dibaca amma ba'du? Wakofnya amma ba'du nggih du. Kalau memang diwakof amma ba'd boleh, bacanya amma ba'd boleh. Atau amma ba'du. Untuk lafadz ba'du dan qoblu. Ini kalau cara aturan bahasa Arab, lafadz qobla dan ba'da, qoblu dan ba'du itu digandengkan dengan lafadz lain. Aturan bahasa Arabnya seperti itu. Jika lafadz lain yang didamel gandengane itu dibuang atau disimpan, maka dhammahnya jelas. Amma ba'du atau amma qoblu, amma ba'du boleh, amma ba'du ada haknya boleh, amma ba'da boleh, amma ba'dah boleh. Niku urusan ngoten dan mukadimah amma ba'd. Nggih. Pokoknya zikir-zikir kalau memang intinya kalau kita baca zikir jangan membuang huruf. Membuang huruf ical mangkean artinya berbeda. Artinya berbeda. Kalau perubahan harokat seperti ba, contoh ba'du dibaca ba'd. Apa itu merubah? Kan at kan mboten wonten harokat at mboten wonten. Nggih. Apakah merubah makna? Tidak. Tapi yang lain kalau merubah napa? Panjang pendek, merubah napa? Tidak menampakkan huruf bisa berubah. Contoh yang paling sering niku lepas takbiran napa ngapunten tahlilan. Ya, kadang kita baca kulhu atau mungkin mantan Jumatan biasanya. Ya, baca Sab'iyat niku lho. Baca Fatihah 7 kali, anten niku kulhu 7 kali. Biasanya kita selingi dengan bacaan tahlil ngoten nah. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Kalau kita mau baca walillahil hamd koyok-koyok wonten at ngoten niki. Walillahil hamd monggo. Walillahil hamdu monggo. Walillahil hamd monggo. Sama-sama benernya. Tapi dengan walillahil hamd lah niki masalah. Dalih pundi?
Lek kan dale apa? Lu berubah artine. Alhamdulillah pujian, ham panas. Allahu Akbar walillahil ham. Lho dale ndi cak? Lek lare alit kula jarno. Lek wong tuwek lho ya apa sing iki? Mosok milik Gusti Allah alham panas. Lho apa yang panas? Pujian, alhamdulillah. Sami kali niku amma ba'du. Ya baca du da. Lek saking walaupun ngapunten lek bahasane ten khutbah, ten khitobah ndak berpengaruh, bukan termasuk rukun khutbah, bukan. Amma ba'du bukan. Cuma napa nggih? Lafat amma ba'du niku damel keindahan bahasa mengatakan tok. Keindahan bahasa Arab. Nggih. Kersane wonten jeda antara mukadimah dengan isi ceramah. Adin ngoten nggih. Ada yang mengatakan orang yang pertama mengucapkan amma ba'du niku namanya Sa'ad bin Mas'adah. Ada yang mengatakan Rasulullah. Nggih. Nggih ngoten niku. Nggih mboten masalah. Boleh sungkem sampai melebihi posisi ruku boleh, mboten usah posisi ruku. Kadang kita takdim kepada orang tua kita mboten ngambung tangan tok, ngambung dengkul sampai ngambung kaki. Lah posisi lek ngambung kaki niku posisi napa niku? Sujud tambahan melebihi ruku nemen. Lho kamu kok sujud nang tuamu? Aku ngambung sikile. Ya apa carane ngambung sikile lek gambek sujud? Mosok yo nyun sewu Pak, sikile jenengan Pak diangkat ngene tambah gak sopan tambahan aku. Wong aku iki niate sopan kok. Nggih. Gak oleh nyembah, aku gak nyembah. Lha kok berungku? Lho sampean kan gak niatku wae. Ngoten lho. Kadang-kadang nyun sewu niku nate tegur ngoten. Nyun sewu nggih. Lek ten mriko ten Habib Umar mriko. Kadang beliau sedang duduk, terus ada santri, ada jamaah masuk, salaman, itu tidak mesti duduk loh. Lek teng Indonesia Masya Allah, cara sopan nemen lah Indonesia itu. Lungguh salaman. Tapi tiang mriko kadang karena kajeng lenggah ten pundi ngoten. Terus liwat wonten Habib Umar ten ngajeng. Nggih kali melampah, kali ngadeg salaman. Ngambung taman tapi posisine ngadeg. Habib Umar nggih. Iki campur tangan ngeten. Tapi posisine salaman ngadeg. Nggih rada berungkuk ngoten tok. Kersane boten tebe-tebe. Ngoten nggih. Perbedaan budaya. Ya. Lah ini yang santri-santrinya berungkuk napa lare Indonesia. Berungkuk. Ditegur. Lah napa sih santri jenengan sampai ngoten nggih. Aku gak ngongkon. Aku siji gak ngongkon. Mboten sampai berungkuk-berungkuk mboten anu. Lho kok. Aku mek sekedar wasilah. Terus monggo pun sing ngomong ini sik napa sik ganjel dari jawaban Habib Umar. Terus waktu mau pergi terus Habib Umar pulpennya dicepot dilogurno. Terus kali tamune wae dipendhepno. Lah apa sampean berungku? Medhet pulpen ya koyo ngono iku mau. Anda ngambil pulpen berungku untuk wasilah sebagai cara agar sampean bisa mendapatkan pulpen sing lugur iku mau. Ya padha. Santri-santriku salaman mbek brungku iku karepe ngono. Mas yo gak brungku tak olehi ya mbek aku. Gampangane ngoten. Om butine tiyang mriku nggih salaman ngoten. Assalamualaikum Habib. Salam, nggih salaman. Iki pokok salaman ngeten terus tiyange narik. Kali ngadeg lho niku salaman. Nggih paringaken. Ngoten. Mboten kudu brungku. Ngoten nggih. Jadi kados tiang gak oleh ngono gak oleh lho sampean ro karepku niatku apa siji lho ya kalau kita memang betul-betul membungkuk sujud menyembah kan saking niat ya gampangan niat. Terus kita jangan menghukumi dohiri mboten
langsung lho sampean ruah. Kita tidak boleh menghukumi orang-orang yang belum jelas. Orang-orang belum jelas. Nyun sewu niki bab ten fikih nggih, ten bab fikih. Contoh sing zaman sakmangke kuwatah. Kenapa ngapunten musibah ten pundi macam. Wis mungkin paringi selamat, paringi sabar. Terlepas dari itu semuanya. Salah satunya karena banyak kemungkaran. Banyak kemungkaran. Tapi nyun sewu, sampun nyalahno kemungkaran toh. Kita juga bisa menyalahkan kita sendiri. Contoh gampangnya, kemungkaran contohnya nopo? Zina. Banyak perzinaan. Tapi jangan terburu menyalahkan orang yang melakukan perzinaan. Kita perlu introspeksi terhadap diri kita sendiri. Kita nggak sekedar ningali koran, ningali berita, wah siki zina. Loh, nyun sewu. Mboten gampang lo ngarani wong zina niku. Nggih. Mboten gampang ngarani wong zina. Nah, kalau kita tidak tahu sendiri, tidak melihat sendiri, kita fitnah Pak, kodaf kita melakukan kodaf tuduhan zina, siksone Gus, nek kok siksone, napa? Dendone, hukumane disebut ping 80. Jangan semerah Pak. Lho iki ono artis anu lho masih yo artis sinten iki terkenal. Lho lah iya, masa terkenal zina. Sampean ru aja. Kulo ningali teng TV mboten saged. Ten video mboten saged, kudu ningali empat orang saksi. Nek mboten wonten kodaf njenengan nuduh zina. Ya. Dan nuduh zina itu juga perbuatan maksiat. Zina maksiat, nuduh zina nggih maksiat. Dan kadang-kadang kita jamaah pengajian, jamaah nopo nggih karena ningali koran terus iki angel kaya ngene iki. Senroko iki angel. Lho sak kendele rek. Kendele. Kadang-kadang kita tidak welas terhadap pelaku maksiat. Padahal yang mukmin niku diajari Kanjeng Nabi welas. Delok yang maksiat, ya Allah seakan wong iku rek. Semoga itu hidayah, muga-muga ngoten. Mboten ngremehno mboten. Duh. Neraka iki. Lho cek kendele. Kendel. Lho ten tiyang ngoten kendel. Lho kendel. Padahal Gusti Allah niku luweh seneng, nggih. Kata Allah, yang maknanya, makna hadis supaya kalau ya Allah, Gusti Allah seneng nang penyesalannya orang yang maksiat daripada ujubnya orang yang ibadah. Mantun sholat, aku iki lho. Yang ini iki aku jamaah, ini arono wiritan ngaji aku dibanding tiang sing mantun maksiat terus astagfirullah keliru aku rek. Gusti Allah luwih seneng ngono niku. Lah kok kita terus moro-moro wani kendel, waduh neraka. Lho sak kendele. Gusti Allah lho mboten sampe. Ya terus ya kita memang diajari nahkum bidawahir, menghukumi secara dohir, tapi jangan kemudian mengklaim mboten parah. Iki anu ini banget. Ya. Terus nggih sami-sami dijagi mau. Ati niki lho Pak. Kita perlu nopo? Makanya kita ngaji tasawuf niku hubungannya dengan diri kita masing-masing. Bukan untuk menghukumi orang lain tapi menghukumi diri kita sendiri. Ngaji tasawuf niku tujuane ngobati awake dhewe-dhewe. Ngobati nopo? Ati. Tasawuf niku bahasane ati. Wong ati lha wong kita niki ngelu ngoten wis bingung golek obat. Nggih. Padahal penyakitnya namung ngelu. Ati kita ini sakit, ati kita ini sakitnya sakit komplikasi. Mboten namung setunggal, wonten sombonge, wonten riyake, wonten hasute, wonten campur dadi siji. Salah bertahun-tahun, cara tiyang sakit kuwatah macam-macam bertahun-tahun ya apa Pak? Kronis pun stadium pinten niku. Niku cara penyakit badan lho. Lah kita ini penyakit ati. Ya. Mboten Gus niku jenengan, nggih pancen kula pancen. Makanya nggih monggo pun bismillah. Sing saged kita usaha ngaji, memahami, terus berusaha mengamalkan, gadai tekad ya Allah. Muga-muga dengan ngaji niki Allah membersihkan hati kita dari segala macam bentuk penyakit sambil nyuwun ya Allah namung jenengan sing saged berseni Gusti. Kula usaha lan jenengan mboten ngersakaken nggih mboten saged. Jenengan sing saged berseni Gusti. Nggih kali latihan memahami ngoten niku sambil meminta kepada Allah. Mugi-mugi dengan pengajian kita, dengan duduknya kita di masjid menunggu datangnya waktu Isya,
dengan duduknya kita di majelis taklim ini, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala mengobati hati kita masing-masing. Mugi-mugi segala macam penyakit, kotoran yang ampun ngedal-ngedal itu diucali sedaya kalian Gusti Allah. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik hidayah, memberikan umur, ilmu, rezeki yang barokah, sewaktu-waktu kembali kepada Allah tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khotimah, ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.